Anakku nggih. Yen pancen bener kowe Bratasena, padha kanthi harja sak praptamu kulup Bratasena. Biyo jagat Dewa Bathara. Wah, nadyan lagi krungu suarane wae mung krungu suarane gagap. Kaya ngapa to pewujudanmu lan pasuryane anake Pandhu sing nomor 2. Iya, tamu. Dastarata bapakku. Slamet tekaku aku ngaturke sembahku katura. Tak tampa, dikabarke mati karo Patih Sengguni Bratasena. Wah, muga-muga tansah pinaringan dawa umure para Pandhawa. Syukur kuwi sing tak karepake. Putu pamunggir Bisma kakekku slamet. Aku ngaturake sembahku katura. Kula wargamu Puntadewa, Permadi, kembar kelawan ibumu saiki padha mapan ana ing Saptawarga siji karo kakek Abiyasa. Syukur yen to pancen kaya mengkono isih kahayoman jiwananing Hyang Mahanasa kulup. Bisma kakekku iya. Maning dita bocah mursid. Iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Bratasena kowe padha kanthi harja ya, Ngger. Durna bapakku, Durna aku ngaturake basaku katur. Oh iya. Syukur, Ngger. Ditimak-trimake ya Werkudara arep ana wong sing ngandhakake nek para Pandhawa wis tekaning pati. Ning sing wong tekaning pati ki wong sing dikabarke mesti bakal dawa umure. Ora sandadak lara atimu. Ditampa kanthi ikhlas ya Bratasena. Iya, ikhlas. Syukur. Puntadewa piye, Ngger? Slamet. Permadi anakku, Nekula Sedewa pinten tangsen? Iya, slamet. Dewi Kuntri? Iya, tansah pinaringan. Salam ya. Kurang ajar. Ndita kok kaya ngono. Loh, tegese salam taklim. Kraket banget. Salam kok catur karo ibumu ya Werkudara. Iya. Werkudara padha harja sapraptamu. Urupati kakangku slamet basaku katura. Iya, Dimas ndak tampa. Sami wilujeng rawuhipun nggih Raden Dastarata bapakku piye? Ana apa nggih? Apa kowe ora diwangsuli kowe? Oh, apa ora lara atine? Wong tuwa mbake karo saka pokal gawene wong tuwa. Wong tuwane nek tumindake apik bocah mesti hormat karo wong tuwa. Ning wong tuwa nek tumbake ora apik karo bocah cilik ora bakal ngurmati karo wong tuwa. Ya wis ora apa-apa. Ming ra diwangsuli wae kok. Nek aku ora patheken. Oh, manyen kowe iki ngayal kok dipakai. Piye? Ana wigati apa kulup sawetara aja nganti kesusu nggon nira ngaturake kawigatenmu apa to sababe dene jeneng para sowan ning negara Ngastina. Nanging kanggo ngluwari rasa kangening wong tuamu ing Ngastina sira nyuwun apa lan darbi atur apa margake matura. Dastarata bapakku ora ana tuwa kejaba mung Dastarata bapakku. Mula sowanku diutus karo Babu Kuntri ngaturake bektine mau dulurku kabeh marang Dastarata bapakku. Ya, tak tampa. Tak tampa gawe gedhening atiku pangestuku wae tampanana lan lawan adiku Kunti apa dene kadang-kadangmu kabeh Bratasena. Ya. Dene ndungkap angka loro. Praptaku ana ing negara Ngastina. Sira bakal njaluk negara Ngastina. Ora ana tembunge Bratasena bakal njaluk negara Ngastina. Lah banjur aku mung kepengin ngerti. Nalika Bapa Pandhu dibanjut gajeke Dastarata bapakku nalika semana nunggoni grahe Bapa Pandhu. Ya. Aku mung pengen ngerti kepiye mungguh tembunge Bapa Pandhu pangandika Dastarata bapakku. Kuwi lha dalah. Yen ora kleru upama ana kurange mbok menawa kurang lantip panggraitaku pangandikaning Yai Prabu Pandhu sindal mayang dening para dewa Kakang Adipati kula titip negari Ngastina menika dhateng Kakang Adipati monggo kawula negari Ngastina panjenengan ingkang kedah dados Nalindra namung
Mangke menawi sampun anak-anak kula ndungkap dewasa, negari kula aturaken dhateng para Pandhawa. Negari kula aturi ngunduraken dhateng para Pandhawa. Yen ora kleru, kurang sithike kaya ngono tembunge Pandhu. Wektu dina iki Dastarata bapakku nuwun sewu, duwe cacat ya kuwi calahina, cacat netra. Ora weruh marang gelaring jagat, nanging aku percaya luwih awas tinimbang mata lair, netra lair. Ora weruh nanging netra batin bisa nyumurupi marang gelaring kahanan. Mula wektu dewasa Pandhawa wis padha gedhe, Pandhawa wis padha ndungkap. Wis pantes sarta wis cocok yen to Pandhawa kudu nampa negara jeneng dina iki kudu dibalekake marang para Pandhawa. Nanging aku njaluk kinani tetepake wanjine besok kapan, dinane apa, sasine apa, taune kapan Pandhawa bakal nampa negara Ngastina sakukupane bapakku. Permara mangos wamyung ambreng kadi karunaning kaswas yaneng marga memalat kung ing jagat pangestu ngoro wiratan nganti kaya didodhok pulung atine wakmu Dastarata ing Ngastina. Bratasena, Dastarata bapakku apa? Upama ingkang sasar susur tumindakmu sakaremu nggonmu ngarani. Upama aku mbok anggep wong tuwa sing kumolancang kabeh mau jer wis kelakon, mangsa bara nggono bakal mestani. Nanging kowe tak kandhani ya, Nggir. Ya merga saka pokal gawene patih ngandhake Pandhawa padha tekaning pati ana ing bali golo-golo. Wekasan pupus bayu kang tapis ora duwe Dastarata ing Ngastina. Tumuli kadangmu Sikurupati kadangmu tuwa ing Ganom ana ing negara Ngastina bakal gumanti keprabaning wong atu amu aku. Nalika semono bakal ndak jabel apa kang dadi ucape Dastarata ewa dene-dening eyangmu Sang Mahatmarsi Wara Bisma kelakon kawula sak negara Ngastina padha mestani yen to Ratu Ngastina kuwi blendra-blendre ucape kaya banyu tumumpang godhong senthik. Mula banjur kanggo ngijoli marang para Pandhawa supaya tetep padha mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha. Bratasena, aja kidul kulon negara Ngastina kaya ana alas ingkang gedhe. Monggo alas kae klebu wengkon negara Ngastina kang alas Wanamarta. Lilaning atimu ya Nggir tak jaluk lilaning penggalihing Bratasena. Ikhlasno Ngastina dimen dinggo para sata Kurawa. Dene para Pandhawa tak wenehi bumi perdikan kang aran alas Wanamarta sawise mbok babati kanggonen mukti yasa negara ingkang endah. Nggonen mung kadangmu kabeh Pandhawa mukti ana ing Wanamarta Bratasena. Dastarata bapakku, aja nganti sampeyan diarani ratu sing mencla-mencle. Kaya tetep bisa dijaga kanarindraning Dastarata bapakku nadyan Bratasena kudu adus keringet. Apa bakal ndak lakoni? Dadi sira anak lanang trima, ora trima sebab apa? Malah kepasang yugya karo dawuhe Pandhu. Yen Pandhawa isa bebodro dhewe luwih becik timbanganing jagake marang warisane wong tuwa. Mula wektu dina dadi perintahe Dastarata bakal tak estokake. Lah yen pancen sira Bratasena ngestokake Ngastina, marata coba aja nduk kira wakmu banjur wisuh lumuh ngentasi perkara. Sira Bratasena nyuwun apa? Matura marang aku, Nggir. Aku ora njaluk apa-apa. Njaluk sak biyantuning para wadyabala. Ora. Lho. Supaya dimen cepet lan ringkes nggonmu babat Wanamarta. Wanamarta arep tak babat dhewe. Kelakon ya saka aku, ora ya saka aku. Jaran yen to nganti aku diwangi karo wong liya, luwe-luwe diwangi prajurit sesuk yen aku isa yasa negara padha ngrasani karo Bratasena.
Pandhawa isa mukti merga saka para prajurit nggone ngrewangi babat Wonomarta. Mula Pandhawa mukti ya saka Pandhawa dhewe. Ora mukti ya saka Pandhawa dhewe. Kuwi tumrap aku sing dadi landhesan. Lah apa sira nyuwun Brana Picis Raja Brana mbok nggo sangu? Niatku tekan Wonomarta nyambut gawe ora mbok kandhani Brana Picis. Mbok kandhani bondo donya isa ngliwar. Pamikirku bisa minger kiblatku nggonku nyambut gawe nanging sing tak pikir ming bondo donya lan Brana Picis. Lah apa kowe njaluk pancukupe tak nggo sangu ning Wonomarta? Yen bisa saksuwene aku babat alas aku kudu poso ora mangan ora supaya enggal rampung pakaryanku. Tobat iblis. Suman kula wonten dawuh. Coba sawangen. Tembung ming kaya ngene wae lah kok dadi marem matine wong tuwa. Pandu, anakmu 5 iso disawang kabeh arep kowe kuwi wis mati. Kowe wis ora ana wis mapan ana ing kasuwargan. Nanging yen to menuwi anakmu kahanane kaya ngene iki wong tuwa iso nyuwargake wong tuwa. Dari wonten maring dawuh. Lho, anak ki ngene iki. Ming sithik 5 ning dadi pemareming wong tuwa. Bentho kabeh. Indah-indah yen disrawung karo makne cilik Suman. Srawunge bandar uthuk. Tekan kapan Bayu Tim mindake ora bakal apik. Dewate pun to, meneng to. Ajeng napa sampeyan iku senengane mbumboni. Lah banjur pangkatmu besok kapan? Dina iki uga aku njaluk pamit. Nyuwuna to nggir ora ketangsi. Yen Dastarata bisa, aku mesti bisa. Aja dahar. Aja ngunjuk. Saksuwene aku babat supaya daya kekuatanmu lahir batin manjinga dadi kasantosaning Bratasena. Walah dalah jagat Dewa Bathara. Kiblat papat segara gunung isi ning rina wengi. Saksuwene anakku Bratasena babat aku ora bakal nindra, aku ora bakal dahar. Aku bakal dahar yen to wis ento Bratasena kelakon babat. Bisma kakekku semono uga tak jaluk nglakonana kaya sing bapakku. Ya, kabeh bakal tak lakoni Durna bapakku. Nglakonana poso aja manuja ngunjuk saksuwene aku nglakoni babat. Aduh. Bratasena poso. Wah, poso meneh. Ya, heeh. Kalakonane ora mangan, ora ngombe, ora turu. Ora mangan kejaba panganan. Jenenge ya tetep mangan sampeyan iki wong anake babat kok tanpa prihatin babar blas. Padha sekecake lenggah aku njaluk pamit Dastarata pamit. Ndak puja sesanti, muga-muga lanang juritmu bisa kelakon babat Wonomarta. Bratasena, aku arep mbok kapaki nggih. Dastarata bapakku. Wiwit cilik aku karo bapak sing tanggep wong tuwa kowe. Mula kaki sawangen jejeg apa mlengkung. Yen jagatku jejeg tegese aku kelakon babat. Yen jagatku mlengkung tegese aku mudhar ning Wonomarta bapakku. Walah dalah jagat Dewa Bathara. Anakku ngger, anakku kenajan aku ora weruh marang kahanan nanging srana netra batin dak sawang jagatmu katon manter sak sadalanang sumbundul ing ngawiyat cetha lamun kelakon nggonmu babat. Aku njaluk pamit. Ya jagat pangestu ngono. Iya.
Wah. Ora weruh marang kahananing Bratasena wae mareming ati ora iso tak gambarake. Upama ta aku iso weruh marang jagat lan kahanan. Apa ora saya bombong ati ning wong tuwa kaya aku. Suman. Suman, kula wonten dawuh. Kowe isih tetep karo penemumu yen to Pandhawa wis tekaning pati? Iki mau sing tekan kene sapa? Inggih, Dayah. Dayah dengkulmu mlocot tuh. Raden Bratasena. Lah iki saiki tegese wis dadi kasunyatan yen Pandhawa isih urip. Ora ngono to? Inggih. Tembunge Bratasena ingkang tledhak. Iki mau nadyan to wong agal gruwal-gruwal, Bratasena kuwi wong dosa, wong kau, ora duwe tata krama. Nanging iso nadyan aku kuwi mung wong tuwa sambungan. Ewadene bombong atiku tanpa pepindhan. Iki mau dadi ponakan-ponakanmu Kurawa. Gula wentahan supaya tiru karo si Bratasena. Aja tiru karo watakmu sing kaya ngono kuwi. Nggih. Sepisan iki tak apura. Ganep kaping pindho kowe gawe kabar sing ora nyata ning negara Gusti Pradata Agung. Tadhepake Pradata adil kono apa paukuman murwat karo keluputanmu. Inggih. Ngestaken dawuh. Ngerti ora? Inggih. Ngestaken. Kowe iki wangsulan penggawa tip. Kemengking inggih. Nggih Kakang Durna, kula sampun ngertos. Kula niki dalu niki dadi gelem. Dadi wong keceblok kula niku wis krasa mboten sah diseneni. Oh, sampane kula ora dunek kaya ngono kuwi. Ora ndang malik-malik pambekan sampe pun kula akoni nek kula salah kula kalah. Lan sak gedhakan iki ingsun aja pisan-pisan kowe nyarusiku ngganggu gawe Bratasena nggone babat Kurupati wonten dawuh. Kowe anake sapa? Tuwa Kanjeng Rama. Tegese kowe kudu manut karo wong atuamu. Kula nderek kersa paduka. Yen mengko makmu cilik Sengkuni dawuh karo Kurawa supaya kon ganggu Bratasena, kowe kandha. Ngestaken dawuh. Durna, wonten dawuh sinuwun. Ora sawedi yen pengin matur karo aku pakartine Sengkuni kepengin matur karo aku. Oh inggih. Ngestaken dawuh. Ora gawe-gawe lho Kakang. Sakarepku. Sampeyan yo elek tenan kok. Elek. So ya sok saiki. Niki lakon-lakonan baku ora bakal elek kula nek lakon wahyu niku kula elek. Nggih, ngoten. Nggih. Mula kang sangka kuwi kabeh wae Kurawa aja ganggu gawe Bratasena. Nggih ngestaken dawuh. Kaki Prabu wonten dawuh. Ayo kanthi manjing sanggar pelanggatan parengipun manekung marang ngersaning dat Kang Murwingdat manembah nyuwun ngersaning Gusti Kang Mahanasa. Muga-muga si Bratasena bisa lakon babat Wonomarta. Sewawi kula dherekaken ndari paring adaw. Ayo tuntunan aku mlebu jroning kedaton. Sewawi kula dherekaken. Suman kula wonten dawuh bubarno kang padha sibuk ingsun non ngestaken dawuh sinuwun kaya wis purna gatining mananggilan. Sanata satu kundur kedaton jeluk saking dampar ketara kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung sampun patraning keprabon. Gawe setengah saking Mandra tindak Nyosri Naranata. Lamun katinun saking Mandra kaya gumebyar candrane. Jimdam darat mlayu-mlayu eneng apa? Nyuwun pangapunten Gusti Pati. Sewu-sewu jimdam darat kula nyuwun pangapunten ingkang sakalangkung kathah. Ing batos namung badhe munjuk atur ngersa paduka Gusti. Slaminipun kula jejagi wonten tapel wates negari ing Indraprasta inggih Wonomarta. Wonten satunggiling titah jalma menungsa ingkang wantun ngrisak pepasrening Wonomarta. Lair ngrubuhaken wreksa ingkang ageng glundungaken sela. Nanging batos menika njeboli beteng tuwin ngrubuh asrening praja ing Indraprasta. Inggih praja ing Amarta Gusti Pati. Nitik dateng pawujudanipun satriyanipun Birawa Gati Wisraya Indriyaksa Latal soroh nyawa menungsa wani ngrusak pepasraning praja Ngamarta yen nganti kawanguran dening Sinuwun Prabu Yudhistira lan sak kadang kadehan
Nalindraning Jim ana ing Wonomarta. Woh, ora bakal diparingi urip. Mesti bakal disirnakake. Jim maragake penggaken satriya mau yen kira-kira bondo kalani matura karo Gusti Mupati sapu jagat klelan ana nyuwun pamit Gusti Pati. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ronanggana maka ira wang-wang ladal ndek ora gelem mandek den mandeka sawetara aku butuh sak pejagong karo kowe ana swara wujudane ndak sawang cat katon cat ora iki bangsane apa ladal ora mokal kowe ora weruh aku bangsaning Jim sing tunggu alas Wonomarta kene aranku Jim Dam Darat Raden sapa? Raden Bratasena. Raden Bratasena, ya. Apa kowe mbabati sarta ngrubuhake wit-wit sing gedhe, watu-watu mbok dukiri. Malah yen pancen kowe bangsaning Jim kepasang yugya katuju ing inu. Kandha karo kanca-kancamu yen to dina iki Wonomarta dadi kukupaning Bratasena. Bakal ndak babati bakal yasa bakal kinarya mukti dulur-dulurku ya kuwi Kundri Babu Puntadewa Permadi apa dene kembar mula wektu dina iki kandha karo kanca padha kon lunga saka Wonomarta wola blasuk bocah iki ya lha kok dadi kowe wani nundung karo bangsaning Jim lagi pisan iki aku weruh ana menungsa sing kendele kliwat wani ngusir bangsaning soroh nyawa kowe ora sah dadak kokian gunom tanpa guna ora ana alame bangsaning menungso kalah karo bangsaning Jim lunga saka Wonomarta aja kelakon dosa sampurnake ning Wonomarta kene kowe Jim Dam Darat kagat risan rinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana ya wis ora kena dipringgake kanthi becik nggonmu duwe kekarepan dipalangono mesti bakal medhot manut tak bondo tamlak krincung sikilmu tak aturke nalindraning Jim Prabu Yudhistira. Wah, ayo aja Bratasena. Ha, gaglak limpah mak sesep getih. Wah.
Jojo Regyanapati mekaten manggaturipun ing abdipun Jimdam Darat. Buta Pandhawa tata nuwun sewu Gusti Pati. Katurangamu nggih ingkang sekawit kula mengsah kalian Raden Bratasena ingkang mbabati wana. Saking pengabit ingkang sawit kula cokot boten dipun raosaken. Nanging sareng kula watek daya kekuatan. Raden Bratasena saged kantaka namung wonten wanara ingkang ulusipun seta. Ingkang ngrencangi Raden Bratasena Gusti Patih kula sumangga. Gugu karepe dhewe Jimdam Darat piyandeling patih sampun jagat Raden Bratasena. Kuat nadai daya kekuatanku tampang sutra jala kencana aku meguru karo kowe. Sing nglimputi awakku. Aku ora iso nyawang apa-apa, benda awakku tak jak obah. Pedhut saya kenceng nggone bondo tot bebayuku. Saya suwe saya ora duwe kekuatan. Bunda Dewa. Kundi babu bermati kembar. Abiyasa kakekku. Wah, matek aku ning wana marta. Ya dalah. Wong ki nek durung tau ketanggor mesti ya ngono kuwi. Ning saiki nek wis ketanggor, kowe arep muni piye? Arep ngandhake nek alas iki ora gawat. Alas iki iso mbok telukake. Mula dadi wong ki aja sok kulina kibir, mengko ndak kejungkir Bratasena. Cerewet. Wah, ora butuh mbok tulungi. Abiyasa. Bunda Dewa, Kundi Babu Permati. Kembar aku tulungono. Wah, ambek aku saya sesek.
Wah, aku ora iso ambegan mati nang kene. Adikku adikku Bratasena. Nadyan pun Kakang tega larane nang ora bakal tega patine lak suwunke marang panguwasaning dat kamurwing dat. Kandidaya kemandenku muga-muga iso mbirat pedhot ingkang mawa wisa iki ya Bratasena tak tulungi cah bagus. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngoro. Wah. Ya upama aku ki nggone nalika Anoman isih nom biyen mesti runtik atiku. Wong nulungi tanpa pamrih apa-apa lah kok ditendang sak penake dhewe nganti kontal kaprapal. Ning gandeng aku ki wis nggoni wong tuwa, mula anane mung sarwa ngalah lan sarwa semeleh kang dadi atine Anoman. Walah dalah. Yayi. Nadyan Siadi wis gendak sira walaupun Kakang nanging iki mbok menawa tandha sih tresnamu karo Kakang. Ya, tak tampa, Bratasena. Atiku marem, atiku seneng duwe adi tunggal putra Sang Hyang Bathara Bayu. Jebul kowe duwe pengawak waja, duwe pambegan ing kaya mengkono angel dilukke dening apa wae. Yen duwe gegayuhan mesti kudu kelakon. Ya kaya ngono kuwi tepi tembung yen iya ya iya, yen ora ya ora. Ya mung tekan semene wae ngono mbantu karo kowe ya Bratasena. Aku tak bali ning Kendali Satombo. Taun kapan pirang taun meneh ketemu karo pun Kakang meneh, Yayi. Pancen digdaya tenan kang aran Raden Bratasena. Iso wal saka kekuatanku. Iso wal saka daya kemandenku. Ya, yen to pancen kaya mengkono. Sing kaping pindho kowe iso wal saka daya kemandening Patih Sapujagan. Ora ta. Pancen pitataning menungsa kowe Raden Bratasena. Tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mangsa katiga kendel madyaning wana
Sang Permadi nalika semanten midhanget sabdanipun ingkang Hyang Wiyasa ing Saptaarga. Bilih kinarya nyusul dhateng ingkang Raka nenggih Sang Bratasena. Ujab kacarita ingkang kekalangan Mahawan Gegana. Nenggih pandhita ing sumur gumiling Sang Begawan Anggara Parna. Mulat Sang Permadi jumbuh lan dawing Sang Hyang Bathara Indra. Bilih para Pandhawa ing kedah mbabar negari ing Amarta ya wujud Wanamarta. Sigra sinaut saking Dirgantara kagat kadurgasan kula Semar Badranaya wau. Glibet Ndara Permadi ilang lagi meneng wae, Truk. Heeh. Piye, Pak? Piye, Pak? Kok tanggung jawab ora mung meneng wae. Ketuane rombongan pamomongi kowe. Nek kowe ora gelem paring pangandikan gawe srana supaya Ndara iki ketemu tindake nyang ngendi dicolong karo sapa? Wis sudu Semar kowe, menengo do ning mburiku kene kabeh. Mareka den prayitna semore reseka balik titiyani gandayane trisanya purnama sasi Ki Lurah Semar ndumuk kuncunge tegese duwe gawe nalika semanten sejatine wis weruh kelawan kasunyatan Lurah Semar parandening mangke nanjihaken kelawan ingkang putra nenggih Sang Surapati ya Bathara Indra. Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik. Kaget kowe tak timbali. Iye. Siwa Ismaya ndangu dhateng ing putra pun Bathara Indra. Ndaraku ilang. Mongko disaut kaya wujuding Brahmana yaksa nanging dudu jalma wantah. Sapa Indra? Menika abdi kula, Kyai Semar. Waismaya menika abdi kula naminipun Begawan Anggara Parna nanging bangsanipun Jim. Mapanipun wonten ing pertapan sumur gumuling panci kula dawuhi supados mboyong wayah kula pun Permadi. Sampun kuwatos Waismaya. Wayah kula pun Permadi mboten badhe kenging menapa-menapa sabab namung badhe dipun paringi dawuh bab pengapesanipun bangsaning Jim. Mugi andadosna ing kawuningan bilih dinten sak mangke sampun pundhat lampanipun bangsaning Jim ing mapan wonten ing Wanamarta. Wontene Wanamarta menika mangke badhe kababar wujud negari. Pandhawa ingkang kedah nampi negari. Ngendi mau? Sumur Gumiling. Tak jujuke pertapan sumur.
Miang lunging gadung malengkung lir kalesan Pindha keswa lepanging ismo nuwun sewu Raden ngantos kula ninggaling tata krami nyaut ngandika Raden awit sareng kula waspadaken saking Dirgantara jumbuh kelawan ngendikanipun pepundhen kula pukulun Bathara Indra kaliyan kula supados ngupaya wonten pundi dunungipun satriya bagus ingkang kadherekaken Panakawan sekawan cacahipun menawi boten nglintu panjenengan ingkang kekasih Raden Permadi. Yo penemban. Aku ingkang aran Raden Permadi dipun tepungaken kula menika Brahmana bangsaning Jim. Inggih menika Begawan Anggara Parna. Lan mugi andadosna ing kawuningan sabdaning Sang Hyang Bathara Indra. Bilih boten dangu malih wana marta ingkang sejatosipun wujud negari. Namung negari kajiman menika badhe kababar kamanungsan wonten ingkang tinuding sarta sampun tinudrat nampi wujuding negari inggih namung para Pandhawa klebet sengandika Raden lan mugi andadosna ing kawuningan Raden ingkang raka sakmenika nedheng kaningaya wonten tengahing Wanamarta kawon kaliyan bangsaning Jim nanging paduka sampun ajrih sabab kula kadhawuhan nyaosaken wujuding pusaka inggih menika wujuding pusaka ingkang kinarya pengapesanipun bangsaning Jim setunggal aran Risah Pranawa angka kalih Oyot Bayura angka 3 Watu Timpuru Lisah Panulawa nika menawi kasipataken wonten ing netra saged nyumurupi bangsaning Jim. Menawi Oyot Bayura kasabetaken wonten ing bangsaning Jim saged lumpuh tanpa daya. Watu Timburu menawi kasawataken bangsaning Jim saged lebur tumpur tanpa dadi. Mila Raden, pusaka 3 menika monggo kula aturi nampi dados sarana anggen paduka badhe narbuka warta dados kanugrahan tumraping Raden Permadi sak kadang kadheyan Raden yata laruta saking godha sang Kurakala yen amutusa sang Sri yen to pancen kaya mengkono Mremban aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang sabanjure sasampunipun jengandika nampi pusaka 3 kula aturi semusul dhateng Raka Raden Bratasena selak mesakaken kaningaya wonten tengahing wana kula ingkang badhe anjampangi tindak paduka Raden
Cariyosmu bang pangaruna katinetraning angga rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca mangsuli kandha kajeng Raden Bratasena ingkang kapilut ing pedhut mawa wisa daya kemandening patih sapu jagat nalika semanten dadanmu dadanmu sik kocap tumiup saking Dirgantara putring pringgondani nenggih sangarimbi patobat Raden panjenengan kenging menapa Raden Ridho mangawur-awur-wurahan tengaraning ngajurit gong maguru gongsa tetekaya butula Patobat Raden saking katebian kula midhanget pesambatipun Raden Warakuda Raden Bratasena jebul panjenengan kenging daya kemandhen kados mekaten boten saged nglawat Raden Wah, iki sapa? Kula pun Harimbi. Harimbi. Inggih. Menawa paduka Raden kersa kula caosi senjata pitulung. Srananipun kula ingkang saged mberat penandang paduka Raden. Yen pancen arep nulungi karo aku, Kage, aku tulungono. Nanging nuwun sewu wonten pitumbasipun. Pitukane apa? Menawi mangke Raden saged wal saking bebaya menika panjenengan Raden kedah kersa nampi anggen kula suwita. Tegese piye? Tegesipun kula dipun wengku dados garwa. Wah, dados pundi Raden? Aku durung weruh rupamu. Aku durung weruh wewujudanmu. Tobat kula menika Sulistya ing warna. Kula menika ayu lho Raden, panjenengan getun menawi mboten saged nampi kalian kula. Wah, tenan. Inggih saestu. Yo, yen pancen tenan aku gelem. Kersa dos pundi? Gelem nampa pasuwitanmu. Kula aturi sumpah Raden. Wah, dadak sumpah. Kedah ngaten awit kula menika apal kalian bangsanipun priya. Menika asring tumindak cidra. Mboten netepi dhateng sumpahipun, Tobat. Kula mboten kepengin kula menika dipun apusi keberapa kalinya. Wah, yo aku tak sumpah. Estu Raden. Yo. Sineksen kiblat papat segara gunung isining rena wengi. Yen kowe iso mitulungi aku sagu nampa pasuwitanmu. Tobat. Nyuwun pangestu Raden, menika badhe kula berat pedhut menika. Yo sakarepmu. Dateng kula lajeng mlajar Raden Bratasena Tobat panjenengan sampun kados mekaten lho satriya kok ngulun ngincati apa sing wis diucapake Raden.
gonjang ganjing langit kelap-lapaton lur kincang ing risang mawe gandrung Permati kula wonten dawuh Ibu ndak dawi sumusul karo dulurmu tuwa malah teka kowe bali meneh marang pertapan pun Ibu lagi wae mudhun saka pertapan Ibu namung badhe munjuk atur jumbuh kalian pangendikanipun Begawan Anggara Parna ing minangka dados utusanipun Pukulun Sanghyang Bathara Indra bilih sejatosipun negari Ngamarta utawi Wanamarta menika wujud boten wujud wana nanging wujud negari ing minasta negari Ngamarta inggih Ngrendra Prasta negari bangsaning Jim mengkono inggih malah kula dening Begawan Anggara Parna kaparingan 3 pusaka pengapesaning bangsaning Jim tuwin paring dawuh bilih sejatosipun boten wonten ingkang tinuding nampi kanugrahan negari Ngamarta kejawi namung para Pandhawa Kanjeng Ibu Bratasena anakku lanang yogene lah kok dadi kaya wong kamigilan kowe teka tanpa sraba-sraba wah gila aku apa ya kae mau Gong sengit karo kowe paling. Ha hubungane apa kak ora apa-apa Ndaraperku Bratasena iki noleh terus bet ngantil aku. Ono apa Petra? Mboten ngerti. Jarine wau Ndara Bratasena niku kaningaya wonten tengahing wana. Lah kok niku pun iso kondur mriki malah mlayu-mlayu bantre raja. Wah. Aku dhewe ya ora ngerti Panakawan. Apa sebabe tobat Raden panjenengan badhe tingkah pundi Raden Petro non mbok menawa iki sing marai gila bendaramu bayar dasmu ayo tekan kene iki ora ndedet iki rasa sok aneh-aneh to Gong ana aku mendem Dunai ora ngawur oh iki Pak Yaudu kok tak jaluki susuk 3.000 ngawur ajar tobat iki sapa nami kula Arimbi Gusti Ayu panjenengan aku Dewi Kunti iki wong tuaku Begawan Abiyasa Dewi Kunti iya Arimbi tobat ibu kula mawon ibu wong ngene iki senengane golek-golek Aun lagi tepung pisan kok ibu. Ini Ibu Budi. Ini Bapak Budi. Nek rupane ra padha apik ya kok. Ora masuk. Oh. Nek awake masuk. Iya. Lah masalah lah. Cah nekat kok. Iya karo omah piye? Beda. Beda nek sing mlebu ya nek sing mlebu gedhi kae ya sama saja. Wis. Panakawan Permati wonten dawuh njubuka jemparing. Keparengipun Petruk Bagong Patenana. Piye to iki? Engko nek kene meneng wae dikira ora eksis, bareng ngomong kok arep dipanah. Menawa dipun keparengaken nganggo Kyai Brahma Warastra. Men kobong awake.
Kejem tenan ya, Tru. Mboyo wis men. Ayo ora mandi wong adus banyu. Bromo Warsta ora bakal. Apa sebabe dene kowe tekan kene Arimbi? Kula menika kadang nata ing pringgondani. Nami kula Arimbi. Sabab menapa to kula bujung-bujung kalian pun Raden Bratasena Gusti Ayu nalika Raden Bratasena wonten tengahing wana kula ingkang saged mitulungi. Nalika semanten Raden Bratasena sumpah prasetya badhe kersa nampi pasuwitan kula nanging sareng saged kula luwari saking bebandan pedhut peteng sumerep dhateng kula Raden Bratasena tumunten mlajar batobat manah kula saged Gusti Ayu manah kula saged yen tak ijoli Petruk gelem ora mboten kula sing ora asli Truk asli wis ora di anu ya di aku moh kok Petruk menika sinten abdiku ing pundi mburimu kuwi iya
Ayo dhek iki apik-apik kok. Bareng karo aku kok iyek iki lho. Kula mboten Raden Bratasena mboten. Anakku gila karo kowe. Nanging nyatanipun ngatresnan kula menika sampun saged dipun upamekaken agengipun ngungkuli bumi menika. Apa tenan lahir batin saestu. Yen upama anakku ora gelem, kula trima pados margining pejah. Badhe kula entengaken pejah kula trima mboten nyumurupi dhateng gelaring jagat eseming rembulan. Yen kowe ora kelakon dhaup karo anakku kowe trima mati. Inggih Gusti Ayu, tobat. Arimbi, pasuryanmu pancen wujuding raseksi nanging batinmu tanpa beda kaya widodari. Mandi ucaping Dewi Kunti. Piyayi nek ngendikane mandi arimbi sing raseksi ming pasuryanmu ning batinmu kaya widodari. Kudubuk. Kowe ngapa tak dereng? Aku mau bluang terus mak bul. Si wondo mejet. Gaden bakar sate. Nek ora duripke kowe cerewet. Duripke ngresulon. Arimbi mara sawangen. Kowe saiki wis ora wujud raseksi merga ruwating penandangmu merga suci lahir lan batinmu. Bisa andayani pasuryanmu ingkang nalika semana raseksi. Kesawapan daya lair suci batinmu wekasan kowe dadi wujuding kenya ingkang sulistya ing warna kaya mengkono. Gusti Ayu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan menawi mekaten kepareng kula badhe suwita Raden Bratasena mengko aku tak nari karo anakku dhisik. Ibu menawi Kang Mas Bratasena mboten turun kula kemawon. Eyang kapok eyang. Awen dituthuk karo mbane eyang kula kapok eyang. Abdi Saptawarga iki do metu le nyambut gawe merga kowe. Anggere muni olah-olah ming tok tunggone. Karang bocah kok nakale ora jamak. Ya karo kono kok ora wae. Oh, gojek iki ngono kae lho, Gong. Piyayi-piyayi, ora ketak-ketakan awake dhewe. Golek guyu kok nganti ndase menyonyo ora. Kowe nek nyeluk aku ya karo kono. Ya karo kono. Ya ora to, Ding. Apa bedane zebra lanang lan wadon? Ah, wis ora lucu terus. Slanteke wektune. Petro dalem bendaramu Bratasena kon tindak mrene. Nek mboten purun sing ngakon ibune. Saniki. Iya. Kae kok ngene kok ora gelem lho. Ngopo? Omongno Kanjeng Ibu. Kowe ngapusi Kanjeng Ibu. Heeh. Ngapusana Kanjeng Ibu nek Kang Mas ora gelem. Mosok aku kon ngapusi Ndara Kunti sampeyan iki pripun? Cangkeme. Keseron nyuk. Gus. Oh. Aman teng pundi? Wah, opo? Teng pundi?
Lho, Satria kok kudung godhong gedang ino ajeng apa? Itu aku wedi tenan. Wah, Rimbi rupane untune nyerengengeh. Lincip-lincip. Sampeyan kene ndak menika karo Kang Bu. Sapa sing ngakon? Ibu Kunti, Kang Ibu. Wah, omongno aku wegah nek ketemu Rimbi. Pun mboten wonten. Wegah kowe ngapusi. Ngapusi aku. Mboten. Kowe lah. Hopusa wacawang. Ngopo pencak barang arep ngopo? Ora apa-apa kok. Wah, ndak tak pencak barang. Pencak begagah katoke suwek barang. Oh iya. Ora sengaja kaya. Wegah. Ya to. Saman madhep mriko tak tuntun mengke ndak men ora weruh ora rimbi. Wah. Sopo iki? Aku. Ngregon-ngregoni. Kowe iki ra ning kono to, Gong. Iki piyayi-piyayi kok. Mengkere kok njingik nang kono. Gusti Allah. Paringana ngapura. Kera lara-lara ta pentasku bengi iki. Pentasku bengi iki piye? Ngopo? Jare kowe mau doyak-oyak Arimbi. Ngrasa nyebut Arimbi aku wegah. Arimbi arep ngunggah-unggahi karo kowe, jarene Arimbi kowe wis gelem lan wis sumpah. Sumpahku lahir batin. Kosek, ning nek wis kemecap to, Nggil. Wis metu saka tutukmu capmu. Wis, Tegese kuwi wis kanggo, wis sineksen dening dewa. Yen kowe ora ngugemi sumpahmu tetel kasatriyanmu, aku ora sudi duwe putu sing ora netepi marang jiwa kasatriyan. wah, Rimbi rupane aku gila. Petro, non. Bendaramu moh. Peken Petro. Sap. Ngapa, Petro? Siap maksudnya iki saking gugupe ra sap. Gelem Petro, gelem. Ah, pripun ora witekno. Nek gelem wis peken wae. Ha mbok nderek. Pun nek kukupe. Nek gelo ora anu lho, ora nyalahke aku lho. Ora ben. Wah, sudi aku openi wong wedok nyerengengeh untune. Mengke dikawat. Dadi apik lho. Wah, Sampeyan aja prisa mboten Ndara Arimbi sing pundi? Dewi Arimbi sing pundi? sing endi? Tenan lho, kayak aku lho. Ben, Ming pengen weruh tok. pengen ngerti tok. Dara. Iki. Wow, apa iya? Lho. Ndara Arimbi tekan mriki ngaturke tresnane Ndara Bratasena. Nek nganturake lakon dawuh Ndara Bratasena, trima mati Ndara Arimbi. Ndara Kunti ngendika. Arimbi. Pasuryanmu pancen wujud beda. Nanging lair batinmu tanpa beda kaya widodari. Dadi niki Arimbi. Kula niku ora napa mengirokke. Angkeme. Niki pripun? Iki tenan Babu Kunti. Arimbi ya iki Bratasena. Wah. Wong mau emoh kok jurwah. Ora tak jagani. Iki ngembruki. Ora tak jagani wis arep dipek njukan. Mau wis emoh kok iki cek aku.
Yen tetep tak kuat-kuatke. Ayo kaya ngene. Mbok ya mumet mbok ben. Ora apa-apa. Yen. Wis wae keke aku kok arep dijaluk. Yen pokoke. Waduh. Wah, sampean niku ngawur lho. Ora. Kena ambyar wange. Wis aku wis mulai metu meng iki tok terus aku ora balik. Oh, semelangane dibales ora. Harimbi tenan. Raden, kula ingkang garwa Ponarimbi, Raden. Kowe kok dadak nganggo rupa elek. Karepmu piye? Ngerti kaya ngene aku ora bakal mlayu. Wah. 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 Gong. Gaya dhewe ora le. Cangkemmu disigar ndoro. Modar kowe karep ora. Syukur salah senengane kok. Anggere muni entuk sambutan kok terus-terus. Nek jane asine aku ya ngerti, ya ming do nglegani aku. Ning ora apa-apa, ya nek ngene ndak dikira ora gayeng. Sing penting penonton live streaming. Pripun? Yo. Ya piye? Wah, yo. Ya piye ya? Ngomong sing tenan. Piye? Yo. Ya piye? Ayo arep ngopo iki? Guru iki arep ngopo iki? Wah, iya. Iya piye? Ayo. Ngono mak bles ngono. Wis iki madhep rono wae. Wah. Yo aku gelem Gundi Babu. Ya syukur yen to kaya mengkono. Hah, ya mantu Ndara Kunti. Mangan gratis. Paitan bathik. Ngene teko nganggo bathik rasa nggo undangan ndak. Monggo. Ning rupaku mesti ketara. Iki mengkere golek panganan iki. Wah, lah cilaka wis ora iso mangan gratis. Bratasena. Nggih. Permati wonten dawuh. Wija Kangka wonten dawuh Ibu. Ayo ndak kanthi manjing telenging wana marta gaweane dirampungke dhisik nggih Cah Bagus.
Yudhistira wonten dawuh pukulun dandun wacana. Ana dawuh ngapa Indra kakekku? Danang Jaya Tripala Dama Granti. Kita nalika semana ulun titipi wujuding negara kajiman kang aran Indraprastha ya Wanamarta. Sumurupa nggih lamun wektu dina iki kaya wis telas tulising Nalindra Ngamarta nalindraning bangsaning Jim. Negara Ngamarta bakal kababar kamanungsan wonten ingkang tinuding nampa kanugrahan. Ora le kejaba mung para Pandhawa ingkang sedaya maneh bakal prapta ana ing kene. Aja pisan-pisan gendhak Sikara kaliyan para Pandhawa. Jeriki minangka dadi satriya utusaning adil para Jawata ingkang bakal andum katentreman lan kabagyan karukunan ing jagat raya nggih Yudhistira lan sak kadang-kadhian. Sapengkeripun Iwang Pikulun Bathara Indra ingkang sampun paring pangandikan ingkang sakalangkung kathah ngengingi babagan negari Ngamarta miwah ingkang ngabdipun Yudhistira sak kadang-kadhian ingkang sampun dinten sak mangke paripurna anggenipun minangka dados Nalindra bangsaning Jim mapan wonten ing Wanamarta inggih negari Ngamarta inggih Indraprastha. Tarwaca dawuhipun Iwang Bathara Indra. Bilih kula kedah pados kasuwargan angemong dhateng jagatipun Raden Puntadewa miwah kadang kula gang sekawan cacahipun ugi badhe manjing angganipun kadang-kadang paduka sedayanipun. Mugi kawuningan bilih jatosipun negari Ngamarta menika mapan wonten ing satengahing wana menika winastan negari Ngamarta. Wonten ingkang ngiring ler menika winastan Nunggul Pawenang, ingkang ngiring kilen winastan Madukara, ingkang kidul tuwin ingkang wetan winastan Sawu Jajar tuwin Bumira Tawu. Sedaya kula pasrahaken dhateng kapaduka sak kadang-kadhian Raden. Sena Permati pinten tangsen dina samengko kowe wis ngundhuh marang tanduramu mbok rewangi urip ngrekoso nglakoni prihatin tapa brata dina samengko dewa wis narbuka marang kanugrahaning para Pandhawa. Ayo kula dileboni negara Ngamarta iki Puntadewa. Ah!
sing langit kelap-kelap lerekin saking risang mawa gandrum Raden Bratasena sapa Prabu Arimba Pringgondani kabar sing tak tampa kowe wis mengku garwa adikku Arimbi ladal yen kowe ngukup Arimbi aku tak takon karo kowe Gage Wangsulana kowe satriya nanging kowe wegah rekoso ibarate tenguk-tenguk nempu kethuk yen nganti kaya ngono kedadiane tetel kasatriyanmu ora ana gunane nggonmu madeg satriya yen arep boyong putri ayo bedhan negara sirnakna ratune bandanen ratune putine boyongen sababipun menapa Raden paring dawuh mekaten dulurmu tuwa ora ngebarengake lan ora ngentukke yen to kowe suwita karo Bratasena ayo aku nagih lahir batinmu nggonmu tresna karo aku sesumbar lindhu bumi kuncing gumaludhuk guntur ketup ing sapa kakang Prabu lho aku ora rumangsa duwe sedulur kaya kowe lha kok dadi kowe nyebut aku Kakang Prabu aku adimu Arimbi kakang merga saka pangendikaning Dewi Kunti satemah kawasa ngruwat kelawan ragaku ingkang sekawit wujud raseksi dina samengko aku wis bisa diruwat wujud jalma wanta aku adimu Arimbi kakang adiku sepira keluputanku aku njaluk ngapura yen to aku nganti ora wanuh karo kowe Kakang tega temen Kakang karo aku kabagyaning lair batinku mbok rusak nggonku suwita marang Raden Bratasena mbok rusak Kakang ora kaya ngopo bombong atiku yen to weruh adhiku wadon bisa urip mulya karo Raden Bratasena malah nggonku duwe tumindak sing kaya mengkene mau sayektine mung kepengin munggahake derajate bojomu Bratasena Harimbi
sing jeneng ratu utawa satriya yen kepengin garwa putri kudu wani bedah negara mboyong putri. Aja enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul terus nampa triman wujuding putri. Yen to kateman kaya mengkono bakal asor kasatriyaning bojomu. Mula wektu dina iki ndak sorohake uripku kanggo kabagyaning dulurku wadon. Wis kono kandha bojomu kon ngadepi Prabu Arimba. Raden Bratasena mesti bakal kalah. Merga Kakang Arimba kuwi digdaya sekti kalintang. Ngendi dunung munggonmu bakal ngorbanake jiwa raga kanggo kabagyaning adimu wadon. Oh ladal. Ya mesa ora mbok percaya. Kanggo ngatonake katresnaku karo kowe lan nggonku ngorbanake jiwa raga kelawan kowe. Harimbi, Balya, kandha karo bojomu. Patine kakangmu Pringgondani kok nyabetke tunggake ngaren Harimbi. Oh. Aku adimu Brajadenta. Iya Brajadenta. Lah Braja Musti menyang endi? Durung tekan kene ning wis titip rembug karo aku. Sasedaning Kakang Arimba, aku ora bakal nesu, aku ora bakal murina. Malah negara Pringgondani tak pasrahke marang Kakang Mbok Arimbi mangsa Bayabara nggonmu Purba Masesa. Aku lan diniat dadi ratu. Besok aku prasetya sumpah manut marang kersaning Kakang Mbok Ayu Arimbi sapa ing bakal dadi pengayom projeng Pringgondani Kakang Mbok. Dianggep sepele. Ming metu sithik terus ora tok jukuke ya to, Gong. Monggo iki jane klimake iki nang kene iki. Lah nek ana lakon Garukaca Pinisuda iki terus Brajadenta tau ngucap sumpah ngono iki piyayi sing padha mrisani ku oh biyen Dek lakon ning Gancan kae. Brajadenta, "Oh iya." Mulih. Ndak ming disia-sia ora. Harimbi. Wonten dawuh. Dulurmu kon ngurukti kunarepane kadange tuwa. Wonten dawuh. Wah.